Putri Kangsu Lestiyek Warani Lalu kok mamah kali bojo kula pun 20 tahun. Oh gitu? Nggih. Oh, 20 tahun. Jadi kondang wanggen pun mengarungi bahtera rumah tangga. Lah kita ora tuwek banget tak arek nom to. Wong niku anu, napa manut keluarga niku rak manut sing wedok. Lho saya nggih nek sing putri rada tuwa biasane sing kakung melu kadok tuwa. Nek sing putri nom biasane sing kakung melu nom. Iki nek resep. Pripun? Nek wong lanang duwe bojo umure 38 kaya kula. Duwe sing wedok iki bojone umure 40. Ben awet nom. Pripun? 40 iki dijoke sing 20-an loro. Kok dadi awet nom. Oh. Resepe ngoten niku nggih. Nggih. Upami tumut kula teng mburi dela pripun? Arep apa? Nek dalang pedho dalang padu jotosan ngoten lho. Bojo kula nonton ya, Mas. Sihuning mos Tiko Tuban Putra Kanjeng Sirolawi Tok prangkung Janagara Bebelo Wirat Moyo Bagus, laris, sabetane apik. Priyantine rong perangkat apik kabeh. Garwane yo ayu, setia karo sing kakung. Tahan lama Ya ora ketemu manasane ta. Nek Pak Kanggo senengane badminton. Kalau aku nek ibulur ini. ya Ya mung bunga anane tok. Yo. Wah. Yo. Indo. Bar kuwi yo. Yo. Jangan ini sini tok. Yo. Ya gue ngarepe tok sing seru. iya Di bar kuwi lemah. ya sebenarnya bengokane bang boleh gerak tanpa bengok kan yo Iya. bener kali dewi Anu dong. tanpa rong si kuning gugur mongko mustikane tobat Kanca-kanca pengrawit tepuk tangan untuk Mas Kanggo. Matur nuwun. soalnya juga luar biasa nih Mas Subuh Mas Subuh. oh Nggih. angger mixer iki wis midas wis Wis luar biasa. nggih ayo Bu Nggih. ayo Bu Mbak Dwi. ngatur iki lho disuting Pak Bos lho besok mlebu nang Facebook Facebook Pro. ayo iki anom dujokan oh Dwi Kurniawati Iya. Wet. ayo Bu Monggo di ya. Sriwaning mas tika tumben lan tresno wen sadaya mati marang wirat moyo ngakus rasa jalan kowe
Sumadi. Nggih. Kados dalu menika Nggih. merti dusun nggih. Nggih. Dipun lestariaken nganti kapanpun. Amin. Mugi-mugi Gusti ngijabahi perkara ada pro dan kontra itu pasti. Nggih, nggih, leres. Tetap ngadeg jejeg budayane dhewe aja nganti kegerus lawan budaya maca. Apa lakon sok ben anu ya Mas ya, arep Nggih. nonton bersih desa ki ning Amerika ngono ya Mas. Lah nggih. Monggo dawuhe Pak Anom kae ning Amerika ini sudah tidak kurang dari 200 perangkat gamelan ning Amerika. Monggo apik kabeh. Nggih. Yo, ade apa kelakon lagu gamelan dadi ning Amerika ya Mas. Nggih, laras. Nggih. Matur nuwun Mas Kangko supportipun. Nggih. Lho Mbak Dwi. Ingkang sami keparengan awuh, tepuk tangan untuk Mas Kangko dan Mbak Dwi.